Patayat kok bengak, kok koyo bocah hangon. Astagfirullahaladzim. Istighfar itu kok nyebut-but. Yo koyo ngono kok malah nyebut. Waduh, bengak-bengak iki ora. Wonten ing Panting Jepara wonten tamu saking Demak napa boten? Ora ana. Boten wonten. Ora ana, Yai. Kamas hadirin, Yai Penangsang. wonten ing Panting Jepara menika wonten tamu saking Demak napa boten? Ora ana. Kanggo kula menika nyuwun pirsa kalian Kamas hadirin. Boten panjenengan. Ya wis kono. Wong lanang kok kelemeh ngidaki payek ora pokrek. Halus ana. Halus. Tepung tapi. Ketumon piye? Wong Sunan kok biayaan. Neo beto kalih panjenengan menika. Bedane Boten, matur. Lah niku napa panjenengan? Lakuku kene. Kaya bentong. Diomong wong Sunan kuwi alusan kok. Halus napa? Ketumon Sunan mlaku. Nggih boten enten. Niku buta. Lah yo ngono kuwi Sunan yo sing halus. Ada pasal sak yo koyo ngono to. Amit-amit jabang bayi. Wedok kok piye kok ana tembe jabang. Boten. Lah iya kok. Napa kemawon? Wonten tamu saking Demak napa boten? Ora ana ya. Boten wonten. Ora ana. Panjenengan menika Sunan. Sunan menika kedahipun jujur. Bener. Ora entuk gara. Bener. Yen ngaten panjenengan menika ngetok wertinipun Sunan. Yo ngerti. Napa? Sunan saka tembung sunabi makna piting budi wae kaweruh. Jujur. Jujur, Ora entuk ngapusi. ora entuk goro. Besok yen mati kecemplung. Neraka ning ngapusi. Yen abang, Diunekke abang, yen ijo, diunekke ijo. jujur. Jujur. Wonten tamu saking Demak napa boten? Ana. Sinten tamu? Narto. Tamune Narto wong Demak. Narto iki seswa. Seswa ana ing Pantai Jepara saiki bali Demak. Lah iki 3 dina wis bali ning Jepara. Dados tamune niki Narto. Bener. Narto saestu. Parmin karo Narto Parmin. sing dulur. Oh, tamune kalih. Loro Parmin karo Narto. Narto. Niku nggih seswa. Siswa ana ing Jepara. Narto napa Parmin? Yo Narto yo. Narto apa Parmin? Narto. Kalebet. Kalebet. Kang Mas. Lho kula aturi goroh mawon kok boten purun. Dosa. Dosa. Goroh kagem kabecikan menika boten dosa, Kang Mas. Omah mesem. Ning Al-Qur'anul Karim goroh model piye arep ketok pecikan, arep gedhe arep cilik yo tetep
dijotos Pak. De pesek irungku. Jotos de mencos lambeku. Astagfirullahaladzim. Penjan menika wedi kejotos. Iku mesti lho. Wedi pesek irunge. Mesti Wedi kejotos lambene. bener. Lho jane penjan menika lanang apa banci? Lali apa piye? Kok lali pripun? Dia bengi udan-udan tanduk pinjul. Lho nggih, pancen yen penjan pirus jawur kula nggih penjan lanang. Nah yen ngadepi perkara kados ngaten penjan menika kados banci. Menyak. Pun penjan pisan monggo. Mau wedi. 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 Monggo mboten purun. Momo. Nggih. Mboten napa-napa. Jotosan yo jotosan. Ya. Rendene penjan menika mboten purun nisa. Kula aturi lungguh ingkang sekeca. Ngagem nyamping kula. Pumpuran linamadan. Mapan wonten ing kapungkuran. Kula ingkang misah antarane penangsang lan karebet. Lho wong lanang kok aji botok. Sumber matimu jegur neraka sapira to Kanjeng Ratu, Kanjeng Ratu. Lho ana wong lanang padake bokong masyaallah. Kanjeng Ratu kula nderek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas Penangsang. Menawi Mentas. kula nitik anggen panjenengan lumampah sumengko pengawak bojro kados wonten perkawis ingkang kedah panjenengan rampungaken. Pancen ana wigati kang bakal tak rampungake dina iki. Lajeng gatos menapa? Pengen mentas wae saka ndi? Kula saking Panti Jepara Kang Mas. Saka Panti Jepara. Mekaten inggih. Yen ngono kowe ngerti kahanan ana ing Panti Jepara. Wonten kedadosan menapa? Dadi kowe durung ngerti kahanan ana ing Panti Jepara. Dina iki Ratu Semenanjung ilang. Aneh. Iya. Menawi kados ngaten Kang Mas Penangsang, panjenengan lan kula pinangka wedrah wonten ing Kasultanan Bintoro Demak, monggo sesarengan mupadi sinten sejatosipun tiyang ingkang bradat dumateng Ratu Semenanjung. Ora usah ndadak digoleki maling mau. Mergo aku wis ngerti malinge dhewe. Sinten Kang Mas Penangsang? Kowe pengen ngerti? Taniji. Kowe dhewe malinge. Wonten dalam sewu saderengipun, kula niki kepengin ngertos kanthi dasar menapa panjenengan dakwa dumateng kula. Kowe pengen ngerti dasare? Ngaten inggih. Mergo Ratu Semenanjung kae ngasta layang Partisara. Sapa kakacondohan layang Partisara mengkone bakal dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ora muga yen kowe milih dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Sagluguting kolang kaling rambut pinara sewu boten wonten seratan manah kula. Kula badhe anggadang jumeneng sultan wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Kedung kang jero kae bisa dijajaki. Gunung kang dhuwur kae bisa dirambati. Nanging durung ngerti atine menungsa. Yen kowe milih dadi sultan, padha wae nempuh bebasan cicak nguntal empyak, cebol gayuh lintang. Cepak burunge angel kelakone iki kowe. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa?
Kowe iki mung anake Saki Kebo Kenongo. Sapa Kebo Kenongo kae? Kebo Kenongo kae wong desa Kesa-Kesa. Manane sego telo yen turu gelaran kloso ngidak lemah geblegong telo. Iki wong tuamu. Apa pegaweane wong tuamu? Nyunggi keranjang, nyengkelang arit, ngetotke buntute lugu. Iki wong tuamu. Mula kowe aja milih dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ning beda yen penangsang. Menawi panjenengan kados pundi Kang Mas Penangsang? Penangsang putrane Rama Hadipati Suryawiyata ana ing Kadipaten Daganasi. Sapa Rama Suryawiyata? Rama Suryawiyata kae putrane Eyang Babah Patah Jimbuning Krat Panetep Pranata Khalifatullah kang sepisan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Dadi penangsang turastus ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Bet. Menawi kados ngaten kula badhe mbuka sinten sejatosipun karebet. Nalika Praja Majapahit tasih kencar-kencar pindho gayuh kencana rukmi dipun asta Sang Prabu Brawijaya gadah turun kalih Ismayawati lan Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kadhawuhaken dening Jaka Sengara nggih Bajul Sengara mapan wonten ing bumi Pengging katelah Pengging Sepuh Handayaningrat. Pengging Sepuh Handayaningrat gadah turun kalih cacahipun Kanigoro lan Kebo Kenongo. Redene kula menika anakipun Bapak Kebo Kenongo. Mboten ketang sak piranipun kula tasih kalebetan garap biru saking Praja Majapahit Kang Mas. Bet karabet. Iki tutu keraton Majapahit. Ngaten iki. Majapahit kawis brubuh. Wis rata dadi lemah. Iki Kasultanan Demak Bintoro. Mula saka kuwi enggal kowe kondo. Wis singit ki ana endi? Ratu Semenanjung. Kula sampun matur waloka. Babar pisan kula niki mboten mangertosi wonten pundi papan dunungipun Ratu Semenanjung. Yo. Maling kae ora bakal ngaku. Maling ngaku pakunjaran kae kebak. Maling gelem ngaku. Iki yen wis digebuki lagi gelem ngaku. Ora bedane kowe. Menawi panjenengan tansah meksa dumateng dados kula. Redene kula tasih jangkep panca driya kula. Selaginipun cacing mawon dipidak mogil napa malih kula menungso. Yen ngono kowe wani karo aku Kaya menapa mboten kula badhe sabela dumateng diri pribadi kula. tak teter sepiro kadidayane. Sabar innallaha ma'asobirin. Maju ayo. Ayo bacot iki kapan Kanjeng Ratu. Sing kenceng. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Innallaha ma'asobirin. Wong sabar kekasih Gusti. Sabar, sabar. Innallaha ma'asobirin. ora ono pilihan. Boten saat berpisah. Tomene panjenengan bisa pados pundi? Gene ya. Menika garwa panjenengan. Rangkulan karo wong lanang liya kok malah kencang sing rapat. Kowe ngerti dhewe to kaya bojoku to? Nggih. Ya sing di bojo menenge kowe ra bojone kok petentang-petentang. Ketuk. Ketuk karo telo. Niki boten adil. Anggep panjenengan misah niki boten adil. Ana sing cedhak, lha kok milih sing adoh. Iki dadi saka rumangsamu aku iki tumindak ora adil. Nggih. Padha-padha misah ana sing cedhak kok milih sing adoh. Nggih. Ya wis yen ngono,
kene. Kene tak rangkul. Kawas. Kawas sadiri. Arep dirangkul Mbak Yumu. Rangkul Di. Boten sah dipun rangkul. Gini ya. Kula niki dirangkul wong wadon dereng mukrime niki najis mugolado. Bener. Najis mugolado. Rangkul ora mukrime dosa. Najis bener Di. Najis mugolado Kanjeng Ratu. Pripun? Najis mugolado. Rangkul ora Najis? mukrime. Oh alah, panjenengan menika supe pripun? Apa? Sinten Yai Karebet? Menika kan sekali berkadang dumateng kula. Lajeng rangkulan, ajeng gandengan iku boten najis. Oh bener, dulur Di yo ora najis, dulur. Dulur. Heeh. Dulur boten najis. Ora najis, ora apa-apa najan ora mungkin wong dulur. Bener ketok karen telo. Ampun panjenengan pisah. Kula bajutake. Ayo, Kanjeng Ratu. Ayo, Kanjeng Ratu. Ayo. Kanjeng Maju, Ratu. maju dari. Gone karebet cekel lebokno Kanjeng Ratu. Oh, ngaten nggih nggih. Kanjeng Ayo. Ratu, gone karebet cekel lebokno. Makirin, madut. Panggaran. Pun kula lebokke Kang Mas. Wis kalbone. Nggih nganti nyuwara. Nuarane piye? Blis. Niki napa sing dilebokke? Pusaka. Pusaka Di pusaka. Tak lebokne. Napa? Tak lebokne pusakamu. Gen nyuwara. Nyuwara pripun? Bles, udan anak. Boten sah dipun lebokke. Gen nyuwara lho. Kula saged lebokke dhewe. Nyuwara to? Sepikir. Sabar. Innallaha masabirin. Sik to Yai penangsang. Nggih. Jane iki ana apa? Sak tengahe alas kaya ngene sliramu kok adu jotos gelut nyempalane kalawan Yai Karebet. Ki menapa kula niki bentak sirah lawan Karebet. Awet Karebet menika nyidro anane wong Ratu Semenanjung. Dadi ilange ora terus semenanjung sliramu dakwa kalawan Yai Karebet. Nggih. Sampeyan sawetara tak takonane. Yai Karebet, Kan Mbok Ratu Kalinyamat. apa bener sliramu sing ngidro anane ora terus semenanjung? Sumpah demi Allah kula mboten tumindak nista ingkang kados ngaten kan. Boten enten maling niku ngaku Kang Mbok. Sabar Kok Yai, dhisik? sabar gene. Ngene lho penangsang. Wong dakwa tanpa bukti kuwi kleru nganggo banget. Nah, Saiki ngene, rendene punjere pemerintahan ki ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ayo sowan bareng-bareng nyuwun pengadilan bab ilange Ratu Semenanjung. Bebarengan kalawan kanggo. kaya ngono. Monggo kula dherek. Sing kencang lho Kanjeng Ratu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sing kencang. Dadah. Dadah Kanjeng Ratu, sing kencang Kanjeng Ratu. Sing kencang Kanjeng Ratu. Bangetan jalan. Kok iso? Nggih lho. Kambok Ratu Kalinyamat menika garwa panjenengan. Gandeng renteng rangkulan kali wong wadon. Wong lanang liya kok malah panjenengan menika dadah. Sing kencang. Wong lanang liya dulure lho aku kok. Dulur. Aku Kandhaipun panjenengan menika nesu. aku kudu nesu. Nggih. Dan aku nesu terus dipegat Mbak Yumu. Diabang bayi. Aku turu dhewean. Limprahipun diamegat niku tiyang kakung boten wong wadon. Wis to rasa petentang-petenteng. Tak ibaratke Mbak Yumu kuwi pager klaras. Pager klaras. Ngebole kucing saben dina ping 7. Angger ketrek angin balik. Bojo padake pager klaras. Wis to rasa diketuni kaya ngono. Napa meneh? Saiki ayo. Enten menapa? Mbak Yumu gandeng Karebet sowan nang Demak. Nggih. Aku gandeng kowe sowan nang Demak tak gandeng. Kula aja panjenengan rangkel. Iya, Gandeng. gandeng. Kados Kambok Kalinyamat. Iya toh, Kalian Karebet. Hmm. Boten sampun gandeng. Masyaallah. Jadi bang ora usah gandeng yo bayangno gandeng wong ae.
Dene sedaya saged pinanggih kanthi rahayu nampi berkah saking ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rama Sunan sekalian, Sultan paring dawuh. panjenengan kekalih kula suwun marak sowan wonten ing Demak Bintara wonten bab lan wigatos ingkang badhe kula wedharaken dumateng panjenengan kekalih. Coba slira dalem tak aturi paring dawuh. Mumpung kabeh para dewaning ulama padha marak mangarsa ngersa. Sekaosipun ngengingi bab balelane Adipati Penarukan Situnggul Wuluh. Kula sampun utusan dening Nayaka Praja kalebet tumenggung Prabasemi. Kapacak Adipati Penarukan sampun sengaja mbalela lajeng nuwuhaken peperangan. Kabar ingkang kula tampi Prabasemi sakmenika mlebet wonten ing pakunjaran. Prabasemi sarangket. Mila ngaten Kanjeng Sunan sekalian, kula nyuwun ego praktikel ing kados pundi menapa badhe kelampan ing Demak Bintara brubuh anggeng kula ngasta kawibawan wonten Demak namung bebasan sak megaripun payu. Ora. Slira dalem tak aturi sabar. Jalaran fasabrun jamil. Wong sing sabar kuwi wong sing paling apik. Iji. Ana lelakon kaya ngene. Yen nganti slira dalem grusa-grusu, mengko tundhone malah kesuwi. Saiki ayo bareng-bareng padha musyawarah. Murih Prabasemi bisa uwal saka pidanane wong-wong ing Penarukan. Leres iji. Ora nganti nuwuhake peperangan. Lan awake dhewe kudu bisa nggrayangi. Kok nganti wong-wong Penarukan ing ngatasé wong sak kabupaten, kok arep merangi wong sak negara Bintara Demak. Iki sing kanggo bondo kekuatan. Apa? Tur dasare ya apa? Sepisan mbok menawa saka rumangsane wong-wong Penarukan salah sawijining Amiril Mukminin ing Bintara Demak durung adil. Liripun Mbok menawa wong-wong Penarukan rumangsa kasisihake merga Demak kedunge wong Islam, wong-wong Penarukan tilas Laskar Majapahit. Angka loro ulama ing Bintara Demak keng ora gelem ngrangkul marang laskar-laskar sisa Majapahit. Ateges ulama ana ing Bintara Demak ora gelem ngulangake ngelmu keng manfaat utawa keng migunani. Keng angka 3 mbok menawa para punggawa ing Bintara Demak iku ora mikirake kawula cilik, mung mentingake kepentingane pribadi, ateges mblendhokake wetenge dhewe. Kudune kabeh bisa manunggal dadi siji. Adiling umara elmune para ulama, punggawa negara sing gelem sabiyantu marang wong cilik. Insyaallah dongane wong cilik ki makbul, gampang tinampa dening ngersa dalem Allah Taala. Kuwi yen manut aturku. Lo tak aturi sareh saka sawetara. nyuwun pangapunten Rama Sunan Kudus menawi saking pemanggih panjenengan kados pundi Rama Sunan. Nuwun sewu Kanjeng Sultan. Kula tak nderek urun rembug. Monggo. Kula niku nggumun perang Penarukan lan Demak. Sepiro to kekuatane Kabupaten Penarukan kok wani-wanine merangi negara Demak Bintara. Laras. Monggo langka yen Penarukan kuwi ora ana sing ujug-ujugi utawa ana sing dalangi. Kula umpamakaken ngeten Kanjeng Sultan. Ji. Demak niku pendane glugu sing kesusuban ruyung. Wonten perangane kiai ing Demak
dalange perang Demak lan Penarukan. Pemanggih panjenengan Dipati Tunggul Wulung tindak ngaten menika wonten dalangipun. Menika leres. Lajeng dalangipun sinten? Dalange Dewaning Ulama sing turas terus saking Majapahit. Nggih niku dalang. Sultan, nek ana kepareng dalem aku tak mangsuli ature Sunan Kudus. Monggo, monggo. Gus, Kados pundi Kakang Kali? gede cilike kowe nyemu karo aku. Lho. Jobone sampeyan krasa mongko nunen-nunen aja krasa yen ora rumangsa. Ya. Kowe matur ning ngersa dalem Kanjeng Sultan. Penarukan nganti wani merangi wong Demak mergono sing dalangi kiai sing ora gelem rukun karo kancane. Lho sing ora rukun kuwi sapa? Ya sampeyan Lho kok iso ngarani aku ora rukun? pun cedhak. Wali ing Demak niku pinten cacahe? Sama. Songo. Hmm. Sing 8 sandangane sarwa putih. Ning sampeyan iku ora. Sarung ireng, lambine ireng, Ya. kupluke ireng. Lho sampeyan iku wali napa wong arep nyuluh tekek sampeyan? Dadi perkara sandangan iki mbok ora rukun. Aku tak takon. Apa putih iki mesti suci? Ya suci. Urung mesti. Jajal bermu putih nek dibuka rupane piye? Ireng. Lah iya, wong jabane suci kok jerone reget. Beda karo aku. Yen kowe piye? Arep kok ireng nek dibuka lho putih. Urung mesti ireng kuwi jerone melu ireng. Tur to. Ana dawuh innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Walakin tanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Nalika awake dhewe mati besok Allah ki sing dipesani, ora sandang penganggone sing sarwa putih. Abang ijo kuning mas-masan pating gebyar. Rupa bagus Allah, ayu utawa Allah dudu. Walakin tanzuru ila qulubikum, nanging sing dipirsani kalbu. Wa a'malikum lan amal kebeciane nalika urip ning alam donya. Lah saiki nek sandangan putih, ubel putih, jubah putih, atine kebak kadurakan tanpa guna terus. Torto. Lah kowe kok ngarani aku ndalangi wong-wong penarukan. Iki padha karo fitnah. Mongko fitnah kuwi luwih kejem timbangane wong memateni. Kowe ndak wong tanpa bukti. Umpama gelemo aku ndalangi wong-wong penarukan. Kikit biyen nalika Majapahit durung brupuh. Coba eling-eling. Nalika brupuh negara Majapahit. Demak senopatine sapa? Kowe. Joko Gentong ya Sunan Kudus. Ning apa sebabe? Keng bisa maras ritmane Eyang Prabu Brawijaya dudu kowe, dudu wali liyane nanging aku. Mergo aku ngrumangsani punjering pemerintahan Islam ki ngalih ana ing Demak. Lah kowe sing mbok pikir randane Prabu Brawijaya. Lho kaya ngono kuwi apa ratimu kebak kadurakan? Babar pisan aku ora ngrumangsani. Ndalangi wong-wong penarukan terus. Nuwun sewu Kakang Sunan Kali. Piye? Mongko kapitayane tiyang Islam niku sumpah. Lho yen Kakang Sunan Kali wani sumpah ing pengajare Kanjeng Sultan. Ya. Nuwun lebih percaya. Dadi kon sumpah barang iki. Nggih. Ya, seksenono ya. Sultan, Kula Kanjeng Sultan. tak nuruti ature Sunan Kudus. Hak demi Allah, aku ora nate ndalangi wong-wong penarukan. Saestu lho Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sira ora ingsun timbali marak suwaneng pendopan. Ngono kuwi gati ngopo? Badhe matur Rama Sultan. Wedal sak menika Waratus Semenanjung aneh saking pati jenengan.
idalipun Wa Ratu Semenanjung panjenengan ampun was lan sumelang. Awet menapa malingipun sampun kula pikut. Ya gene ora mbok sowanke ning pendopan. Sampun Banjur sapa, Mas? karebet Jawa Tingkir. Bawe ninggal sing banter sapa malinge? Karebet Jawa Tingkir, Guru. Astagfirullahaladzim. Masya Allah, bet. Kowe mbiyen umpama kok dadi muridku, kowe ora bakal dadi malih. Kowe nalika semono ngaji ning Panti Kudus, ayat kursi nak apal. Patekah kurang ngentos, patekah kurang pecos, kowe minggat. Minggat yo ora apa-apa. Nek menawa wis bosen ning Panti Kudus, umpama kowe minggat ning Ngampel Bentrok, apik mergo kiyaine ahli tarekah. Kowe dadi murid yo murid sing mursid. Umpama ora ning Ngampel kowe minggat ning Bonang, kuwi yo apik. Kiyaine ahli sunnah wal jamaah. Kowe dadi murid, kowe dadi bocah yo bocah sing saleh. Lo minggat kok keliru. Minggat kok ning pondok pesantren Kadiran. Apa kowe ora krungu? Kiyaine pondok pesantren Kadiran kuwi mantan bajingan, mantan rampok, mantan gentok. Mula ora pinter olehmu nyantri, pinter olehmu gentok. Ngomong kok ora kepleset dilakoni gelas. Kowe ngaji yo kliru kok, Bet. Ngaji kok ning Kadilangu. Gurune dongkolane gento, dongkolane bajingan. Aku tak takon, Gus. Takono. Diarani dongkol iki apa? Aku iya yuk pun jawab dongkol. Jawab gak? Dongkol niku leren. Cara menterenge Mantan. Nek dongkol lurah, Leren dados lurah. dongkol camat, Leren dados camat. dongkol santri, Leren dados santri. dongkol maling, Leren dados maling. leren gone dadi maling gelem tolabul ilmi, gelem ngaji, gelem nindakake syariat, gelem ngibadah. Dadi apa? Santri Kaya sapa? panjenengan. Alhamdulillah. Ning nek ana santri kok ndongkol kok leren, wis lali ngibadahe, lali ngajine. Dadine apa? Maling. Kaya sapa? Guru kula. Kowe iki ngewangi aku, apa ngewangi kali? Nggih panjenengan, Guru. Lah aku kok marani maling. Maling napa? Mboten maling tenan. Karo maling yo ora mesti elek, Gus. Maling yo ana sing apik. Mending dinding nggon, maling kuwi ala. Kira rumangsamu. Mergo maling ki pirangane siji, sing diarani maling pesti. Maling pesti iku arep ning omah tumpukan bondo donya. Dasare maling yo tetep nolongan. Ya. Angka loro maling sing ora mesti. Tuladane si Suto. Bojone meteng gedhe, anake cilik-cilik gembrayah. Ngomah ora ana tandon pangan. Lunga saka ngomah karepe golek gawean ora entuk. Bareng mulih ngerti telo ning tegalane tangga dibedhok. Go mulih go makane anak bojone. Iki maling sing ora mesti mergo kepepet. Angka 3 maling ber budi. Ya ana maling bondo donyane punggawa negara sing korupsi mengko didum-dumke karo wong cilik sing keserakan. Ing pungkasan maling priyayi. Oh, Tegese maling priyayi. aku tak takon, lumrahe maling gawanane apa? Bendo, gembel, pedang. Linggis. Lindes kok gembel. Nggih. Iki maling kuno. Nak maling priyayi rasa nggawa kuwi. Mau nganggo jas buka, sepatunya apik, tanda tangan miliatan rupiah. Niku mboten maling. Apa? Korupsi niku. Korupsi nak bahasane wong cilik, nak wong gede yo maling. Oh, nggih. Maling pulpoin. Karo dene karebet didakwa
diunggahke yang Pradoto karep suwun ke pengadilan. Kudune ngono wis cetha karebet dadi maling. Syarat-syarane ana pandhawa. Sing dakwa sapa? Mueku Sing didakwa. karebet Buktine Ratu Semenanjung ilang. banjur seksine sapa? Muridku dhewe penangsang. Kula. Sekseni nggih. Nggih. Sing dakwa penangsang, disekseni penangsang. Penangsang dhewe. Aku tak takon, Dus. Ning pengadilan ana wong dakwa, ngrangkep dadi seksi iki sah apa ora? Ya sah. Nah, wis saiki kowe lungguh, meneng sing ateng. Mergo sowan mrene iki dhisik aku ya arep nyuwun pengadilan. Sultan, Kanjeng Sunan. aku arep nyuwun pengadilan. Monggo. Nalika ing kadilanmu ana pengajian. Ana kiai kok kudus ora gelem mulih. Dumadakan aku duwe santri wadon wis rupane elek, mlakune pincang, meteng. Bareng tak takoni sing demen iki. Mula aku njaluk tulung iki dihukum sak kapok-kapoke. Kanjeng Sunan Kudus menika. Kakang Kali, Ana apa? sampeyan niku aja ampe awur-awur. Kok ampe awur-awur piye? Lho aku kok arane demeni santrine sampeyan. Dek kapan seksine sop? Ya wis elek pincang sisan kok mentolo kowe. Aku ndak po mergo ana seksine. Seksine sop? Tak seksene dhewe. Ngono kok santri lewek kok diwenehno. Lah nggih. Dek, Nggih. seksi ngerangkep dadi Pandhawa sah apa ora? Nggih boten sah. Ora sah. Lah nek ora sah karebet yo ora iso dihukum. Lho, mergo sing dakwa penangsang, sing nyedani penangsang. Nak karebet dihukum, kowe yo melu dihukum. Dipun sakit mawon. Karebet metu ka hukuman, isih ganteng mergo apa? Mung didakwa. Lah nek kowe metu ka hukuman dikeploki santri-santri. Kae lho, kiai ku demeni santri elek pincang lho. Ora isin kowe. Perbalik jabut ae sah. Mboten. Dipun sakit mawon. Teruske Karebet mlebet pakujaran. gurumu mlebu hukuman. Laras. Sang. Napa? Nek karebet dilebono pagunjaran, Nggih. kuwi ora isin. Mergo nyolong parti soro. Lah panjenengan. Lah nek aku gurumu dilebono pagunjaran, diarani mrekoso wong wedok. Aku mengko nek ning jero nak diremason terus piye sak? Ya wis ben bedodok. Batal sang. Batal. Dipun remason. Diremason. Demeni wong dilebokke pakujaran niki diremason. Diremason. Jabel kemawon. Dijabel. Nggih. Ya wis lungguh. Sultan, Sampeyan wong sak. Kanjeng Sunan. perkara iki durung bisa ana kerampungan. Jalaran apa? Isih pancakra mula kanthi kuwi selira dalem tak aturi utusan marang kabeh para pedhang. Sepisan ngluwari bandane Probosmi, angka 2 baline Ratu Semenanjung. Mengko bisa uwal saka Naraprasana. Kanjeng Sunan sekalian. Sawetawis monggo kula aturi dados paseksen. Ya. Kula badhe paring dawuh kalian penangsang miwah si karebet. Niki. Penangsang lan kowe karebet ingsun pinangka sultan ing Demak utusan lawan jeneng sira. Loro ing antara siji sing bisa mbalekake kapisan Ratu Semenanjung, kaping pindho ngluwari si Probosmi ning pakunjaring penarukan bakal ingsun ganjar kang murwat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula badhe nawung krida magut suraning driya. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun ro. Raita sing ati-ati karebet. Ngaten iki. Tambahin pangestu. Ya. Aja lali. Lan aja nganti ninggal watak sing sabar ya. Ngaten. Sing ati-ati. Nuwun pamit tambahin pangestu. Nuwun pamit tambahin pangestu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sultan, sak budale bocah-bocah ning rasa kok ora kepenak. Paring
yen ana kepareng dalem, aku tak ngawat-ngawati saka Dherekaken suwun tindak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Sunan, Sunan. semanten kula kepengin ngawat-ngawati anak murid kula Penangsang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sawetara kabeh kok ning hubungan kula